Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid darain amin. Wa 'an al-Hasani. Katarika sanani Mbahki Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala indikane la'anah wis ngelaknati sapa Allah Gusti Allah ngelaknati iku ngedoake sangka rahmah ora entuk welasing Gusti Allah aku aman ing pira-pira kaum aksama kang wis sumpah sapa Allah lahum krana arai aku aman aksama kang wis pentah sumpah lahum krana arai aku aman sapa rabbuhum pengirane aku aman falam yusuf dikuhu monggo hale ora gelem percaya benerake sapa aku aman hu ing rabbuhum wakala dan padha ngendika sapa al malaikatu pira-pira malaikat kapan inda nuzuli hadhil ayati nalikane tumurine ayat iki rupane bahwa rabbis sama iwan ard ndikane piye halakat wis rusak imane rusak atine sapa banu adam anak-anak turune Nabi Adam ardhobu kang wis padha bendoake gawe bendu sapa banu Adam ar-rabbah ing Gusti Allah pengiran hatta aksama hingga sumpah sapa rabbu lahum krono arai banu Adam ala arzakihim ing atase pira-pira rezekine banu Adam wa an uwaisin kacarita sang dawuh Mbah Kiai Uwais Al-Qarni radhiyallahu anhu anang sak temene Mbah Kiai Uwais kula wis dawuh Mbah Kiai Uwais dawuh law abadallaha ibadata ahli samawati wal ardi la yakbalu minka hatta tusaddiqo law abadta lamun tahus ngibadah siro Allah nang Gusti Allah ibadah ta'li samawati kelawan kaya uli ngibadahi penduduk langit wal ardi lan bumi layak balu mengkora bakal nompo Gusti Allah mingka sangka siro ora nompo ngamal sapa Allah mingka sangka siro hatta tusaddiqo hingga gelem percaya bener ke siro hu ing Allah hu ing kila den takonake wa kaifa harakat tusundi tusanu sattikuhu percaya bener ke kula hu ing Allah kala ngendika bagi wes takunu ana sira iku aminan percaya bima kelawan perkara takafala kang wis gelem kang wis nanggung sapa Allah Gusti Allah lakak kang guning sira min amri rizkika rupane urusan rizkimu watara lan urusiro jasad daging awak iro farigon hale suhung suhung tegese farigon iku banyak waktu maknane farigon nganggur li ibadatihi perlu kanggo perlu ngibadah maring Allah iki soal rezeki yang banyak sekali menjadi halangan alangane wong sing arep njunggung nang Allah njunggung ibadah ning Allah biasane
ketika wis arep sregep ibadah mbok apa rupane muncul ning ati. Nek aku rambut gawe engko mangan apa? Nek aku mau ibadah engko terus piye? Mula masalah rezeki salah satu halangan hati nek hudur nang Gusti Allah. Cerita sang bagi Hasan Basri gurune wali wedok jenengane Rabi'ah Al-Adawiyah. Rahimahullah taala ngendikane ngene. La'anallahu aqwaman aksama lahum rabbuhum falam yusaddiqu. Temenan Gusti Allah orang melas, orang asik atau neka ake nih bahasa nih Jawa. Aku aman yang biru-biru kaum Gusti Allah bersumpah dini Gusti Allah bakal maringi rezeki kanggo kebutuhan nuripe ning falam yusaddiqu. Dek-dek ragu, orang ngandel, orang percaya. Gusti Allah orang mengdawuh, sesuatu tak kaya rezeki orang. Malah dikentikake, sing dawuh ini, fadalla anna rizqa minallah subhanahu la ghairu. Rizkiku mung sama Gusti Allah dene dikirim ke lewat cara menungsane iki JNT apa lewat pos apa lewat apa meneh iku warna-warna sing miliki Gusti Allah dene enek sing rizkine liwat dadi pegawe lewat jadi petani, pedagang, menurut atau liwat panjen wong tuane sugih senajan nganggur daya mangan. Jadi antarane wong miskin karo wong sugih iku ora masalah menungsane. Tapi masalahe memang Gusti Allah ngesake dundumane beda. Wong sak donya iku dajal umpamane. Diangen-angen dhewe. Wong sak donya sak anane sugih kabeh. Sementara ning donya iku rezeki ana dalane, ada proses. Dan proses itu menyangkut sangko wong liya. Wong sak donya sugih kabeh. Artine ora ana mbut gawe to. Ora butuh wong iku nyambut gawe wong wis sugih. Meh kon buruh yo gah. Nyong sugih buruh. Kon dadi pegawe yo ngopong dadi pegawe. Leren dikongkon-kongkon sementara aku dhewe sugih. Duwe mobil. Bane gembos. Masih tambal tiga, atau tambal ban, Pak. Oh, tambal ban itu boleh duit. Lapang boleh tambal ban, boleh duit lah, lewat tambal ban. Ini suge, kok. Nanti ini, Pak. Uang santunya suge KB seminggu matek, Pak. Orang uang masak, Pak. Orang uang buruh tani. Orang uang buruh panggul. Manggul dewe. Macul dewe. Modar, Pak. Miskin kabeh umpama sandunya miskin kabeh rong dino wae mati lah ora ana sing ngoni. Dadi memang ngono iki digawe sithik iki digawe akeh supaya apa supaya saling keterkaitan
nek bahasane su'uban wa qabaila lita'arofu, saling mengenal. Ketika kita saling mengenal, kita akan saling memberi dan menerima. Dan itulah siklus kehidupan yang harus dialami ning urip ning alam dunia. Gimana ning dunia itu gak suwe, Pak. Wong rumangsamu saiki umurmu wis piro? 40. 40 itu rasanya lahir gak bingi ya, Pak. Sing umur 50 lahirnya rasanya gak bingi, Pak. Karepe urung keturutan, iki sing pengen kaya urung iso lan sapi turut. Ala innamal insa nudaifun li ahlihi yukimu qalilan indahum summa yarhalu. Nek nyanyi ini kita rusake ya penak hati lihat. Tengok nyanyi ini wong saiki neko-neko. Nemu kowe pas hati ambyar-ambyarin. Padahal sing tak tresnani lunga golek liyane. Malah tambah romain. Gusti Allah iku khalaqakum summa razaqakum. Gusti Allah menciptakan kita dan tentu sudah mempersiapkan kebutuhan hidup sing dari rezeki. Ini sesuai karo pancine dhewe-dhewe. Orang mung Gusti Allah dawuh, bahkan hatta wa'ada. Gusti Allah itu sampai janji. Inna allaha huwar razzaq. Inna ini gunung kita ukit. Jadi benar-benar Gusti Allah itu sing paling rizki. Sirangan dalam. Gusti Allah malah dawuh sing sipate dawuh itu jaminan. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Ana ora iki kadang-kadang maca Quran ning gak rumaknone atau maknane yo ngerti ning ora dilegi opo. Ya akhire mamang terus, Pak. Orang mung janji ngantek Gusti Allah ku sumpah hatta aksama faqal fa wa rabbis samai wal ardi innahu lahaqqum mimma mitlama annakum tantiqun. Ngantek sumpah kok Gusti Allah ngantek sumpah. Berarti memang saking kebangetan ini menungsani tau. Contohnya pamane awak minggu ngomong mbek bojo. Pak, lah po. Dungi sampe niku seneng tak gak mbek aku. Ya seneng ah. Kerja mendino. Iku yang boleh ke awak kok. Kan gue seneng. Dario. Sumpah. Ada sumprit barang itu memang itu Gusti Allah ngate aksama sumpah itu mergo pancen lulusane sing lumrah itu ora ngandel itu gak mung wong budul yo wong wis pinter agama barang iku padha ae.
Orang ming sumpah lek Gusti Allah sih merintah sekali lagi bitawakkuli wa ablagh wa antar faqul wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Wis kowe pasrah wae nang Gusti Allah sing ora bakal sedo. Wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Nek kowe iman tenan, mukmin tenan, ya mestine kowe pasrah nek Gusti Allah. Bagi Hasan Basri ngendika, Gusti Allah ngelaknati nang wong sing Gusti Allah wis sumpah kaya ngono kok iki ora ngandel. Iki mangko mangan apa? Bahkan malaikat ketika ayat iki turun, kok ngendika ngene. Halakat banu Adam aqdabur rabbah ta'aksama lahum ala arzaqihim. Waduh. Ciloko temenan anak-anak Adam kaya. Gawe bendu nang Gusti Allah. Nganti Gusti Allah merlokke sumpah. Wong nek ngantek sumpah iku lek mergo ana kuwatir ora dideleh. Ora ngantek nek umpamane ana saksi dihadirke di pengadilan mesti disumpah sik. Wa an waisin al-qarani. Wais al-qarani ku dongi menangi Kanjeng Nabi. Tapi durung tahu ketemu Kanjeng Nabi. Siji wektu Wais al-qarani ku. Wais iku jenenge Wais al-qaran. Qaran iku kampung ning daerah Yaman. Wais al-qarani ku mendinane nunggoni ibune. Ibune ku gerah. Ora ana sing disambati nek butuh apa-apa kejaba putrane jenenge Uwes iki. Nggo cara ibune ku sare ning Bali utawa ning gone Amben ya. Uwes iku sarene ning isore. Jadi nek butuh apa-apa sisi wektu Uwes al-Qarani ku pamitan karo ibune. Mbok, kula ajeng suwan Kanjeng Nabi. Ibune marang ke? Iya. Tapi aja suwi-suwi ndang bali. Kon aku butuh apa-apa gak ana sing nulungi. Nggih. Suwan dek Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi pasti ndak. Dindani. Tapi ora kundur-kundur Kanjeng Nabi. Rasane kilingan ibune, waduh. Aku mesti warah kon stilo, jadi aku nunggu Kanjeng Nabi rawuh kok ora rawuh-rawuh. Sugih ibu sibuk ki terus piye? Wis aku tak bali wae wis. Pamitan. Karo sing pas ning dalem waktu itu. Kula badhe nyuwun pamit mawon rumiyin. Kula kedah ibu ingkang gerah wonten griya. Kula kuwates mangke nek kedah napa-napa mboten wonten ingkang nulungi. Begitu wasal karo niku mungkur saka daleme Kanjeng Nabi, urung suwi Kanjeng Nabi rawuh. Kanjeng Nabi dawuh karo ngisarah-isarah iku ya. Iya isarah. Ngisarahi nggon sing digawe lingguh Uwes al-Qarani. Iki mau dilinggihi uwong ahli suwarga. Mergo bektine karo ibune. Nganu kok dereng dangu kenapa kula timbali mawon.
Orang-orang harus baik-baik. Malah akhirnya diparingi dipesankan Nabi Dawuh, iki sesuk wae nek menawa awakmu ketemu tak hadiahi. Aku kok lali, opo serban, opo gamis. Aku lali tapi opo rida aku ya. Ya, uwes akarani sakwise ibune sedo iku nglemburu. Saparan-paran. Orang nyambut gawe. Dahariku turut pawuan mek menawa sisa sing diguwak. Karena apa? Sisa makanan sing dibuang ning paruan iku makanan sing paling halal sedunia. Ora bakal ana pengujek-ujek sakwise. Nek umpamane aku untuk upaya aku gedine dhuwit sak juta apa 500. Ketika aku ora dilegon di awakmu, kowe mesti ngujek-ngujek. Pak Yai piro? Kawa gedhe sak juta. Kok aku rono ora temoni mesti. Buat aku lu salam ora dijawab. Noleh we ora mesti lho dapur burak ngono kelakuane. Iku ana pengujek-ujek. Tapi nek barang wis diguwak, iku ora ana ora mungkin. Kowe mbiyen mangan sisa sing tak buat ning sampahku to. Ora ana we ora edan kok. Iku wis alkara. Siji wektu ketemu siji ning pawongan. Uluk salam karo wes apa nek ora salah dun iki nek salah dikoreksi ya. Aku mung saeling kowe. Assalamualaikum misale sing 10 salam jenenge Muhammad wa Ahmad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya Ahmad. Duh, kok sampean bersot nemu kula? Sing sanjang sinten? Gusti Allah sing maringi ati. Padha sinten? Uwes Al-Qurani. Ngamal nopo? Bejo nopo sing kula tampi sanget saged panggih panjenengan. Jawab bebas kon bibir rikali umik. Mergo sing uluk salam ki sing jenenge Ahmad iku ya wong sing mbek ibune iku gemati. Kula kok sakit bejo sakit pandi penjenengan iku ngamal kula sing sae napa. Jawab bebas kon iki bibir rikali umik. Mergo kuwe gemati karo ibumu. Halo. Dene ibu berapa? Walah pak, gak apa-apa. Sak galak-galake wong tuwa orang letak kue tak kandani. Nah, sak ni jeniku wonten ibu mateni lari ni. Ibu yo ibu stres pak. Ni waras ora ono. Ngendikane wes al-Qurani an-naqal lau abadallahu ibadat ahli samawati wal ard kok kira umpamane kowe sing ibadah nek Gusti Allah kaya ngibadahi peng sak akeh penduduk bumi sak akeh penduduk langit mbok lakoni kabeh ora bakal ibadahmu ditampa ning Gusti Allah nganti kowe temen atimu percaya mek Gusti Allah. Terus ditakon lagi, kila wa kaifa nusaddiku? Loh. Napa kula tesih mboten pitados? Pitados kados pundi? Jawabe, qul takunu aminan bima takaffalallahu laka min amri rizqi.
Kowe jenengane percaya mbek Gusti Allah, kowe ngandel temenan Gusti Allah nanggung mbek kowe, nanggung awakmu soal rizkimu. Lan kowe rumangsa banyak waktu kanggo ibadah. Wa taraja sadaka farighon li ibadati. Nek kowe engko wis ngandel temenan rezeki sing diparingke Gusti Allah, sing ditanggung Gusti Allah, akhirnya apa? Kamu merasa punya banyak waktu sing kudune kanggo ibadah nang Gusti Allah. Wis tak kandhake wingi bahwa waktu itu kita buat. Sehingga kalau ada orang bilang saya tidak punya waktu, artinya dia tidak mau, bukan tidak punya waktu. Walakot kola yang temen wis ngendika, yakni temen wis matur lagu maring wis Al-Qurani sopo, Halim ibn Hayyana. Harim bin Hayyan iku termasuk nom-nomane jaman sahabat. Sahabat tapi nom-noman. Itu zaman sahabat Khalifah Utsman. Jadi wali pada zaman sahabat. Harim bin Hayyan niku matur ning gone Uwais Al-Qarni. Aina ta'murini aina ing dalem pundi panggenan ta'muru perintah panjenengan dhateng kula ukima. Ukimu ya. An ukima. Ing yen to mukim kula. Jenengan dawuh kula didhawuhi ken manggen teng pundi. Fa'au ma'amu ko paring isarah sopok Uwais Al-Qarni biyadi kelawan astani Uwais Al-Qarni ila Syam, maring negara Syam. Syam itu saya ke Syria. Tapi tidak hanya Syria, dulu semenanjung. Ya dari Yaman sampai ke Palestina, aku lali aku. Nah titik tengah ya sana, Syria. Mengenai di Estane bagai West itu, maringi petunjuk. Tono neng Sam. Pakala matur sepuh harimun harim mau. Kaifal ma'isyatu biha. Kaifa niku hale kados pundi al ma'isyatu utawi ma'isyah pengupa jiwa biha wonten sampla. Kula didhawuhi teng sampla ding mangke kula uripe soal rezeki dos pundi teng mriku. Kol kola ngendika wis akane ufin lihadil kulub. Ufin niku nek cara kene. Wa qawala taqul lahumma ufin. Wala tanharhuma. Gawe ayat kuwi. Aja nganti bocah iku ngantek wani muni karo wong tuwa lorone uf uf nek cara kene apa yo. Opo nek ufin utawi apa ya nek bahasa ke piye nae
kena, ufa kena, ufin kena, ufan kena. Nek cara ke. Ufin. Apa ya? Utawi Allah banget. Iku lihadil kulubi maringi kibiro-biro hati. Hati-hati itu elek kayak lakot ho lato yek temtik di temen wus nyampuri ha ing kulub apa asyakku mamang fama tang fa'uha mongkoraman pangati ha ing kulub apa almawa'idhu piro-piro pitutur becik es nek wong mamang itu ya dikandanan lah ya angin. Jadi misalnya ono negara dalam keadaan memang miskin dan kelaparan, itu bukan berarti menungsane ora. Anjen Gusti Allah ngersake situasi itu. Ada negeri yang kaya raya kayak Saudi saiki lah. Itu ra mergo wong Saudi ne pinter golek rezeki ora. Sementara Ethiopia, sementara Afrika Selatan wong eras ora. Ora mergo wong mergo panjen Gusti Allah iku ngersakake situasi memang seperti itu. Nek nek berarti siji-siji ning wong kudu beda. Siji-siji ning kampung dengan kampung yang lain juga beda. Negara pun juga seperti itu. Ndak ada yang sama. Mulane nek umpamane awak dhewe Indonesia meh kaya Amerika, engko terus Indonesia ning ndi? Nek wis kaya Amerika tidak di Amerika toh? Ya tidak mungkin itu. Indonesia harus Indonesia. Tidak mungkin jadi Amerika. Situasinya beda. Ngature wong juga ora padha. Perbedaan itu sunnatullah. Aja terus wong kon padha mbek awake dhewe. Dengan perbedaan itu sebenarnya kita menjadi satu. Kowe mbek bojomu itu beda apa gak? Beda bentuke. Ngarep mburine ora padha to. Tapi kenapa akhirnya menjadi satu? Ya itulah indahnya perbedaan. Nek mbamane kowe mbek bojomu padha lanange ngono ya gak tok. Ya mboten, Pak. Kaya wong anjingke pengerti. Iku ana sing dibolong. Ana sing dibrupel. Jadilah satu. Wis ngene iki lah. Mula agama iku ranae ning awake dhewe. Ora ning jagate. Jadi jagat itu ya yes, utuh jagat iki aja mbok uwahi piye. Gak iso jagat iki dunya mbok gawe surga gak iso, Pak. Mbok gawe neraka ya mboten saged. Dunya ya dunya. Campur ada di sana penak ora penak. Nek ning akhirat beda swarga penak ning swarga nek neraka ning neraka. Mereka nak ning akhirat itu sing lula rawak dhewe. Hum inna ashabal jannatil yawma fi syughulin fakihun. Hum wa azwajuhum fi dhilalin 'alal adha'iki muttaki'un. Lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un.
Salamun qawlam min rabbil rahim. Suaraku. Jadi ini umpamanya ning dunia ini. Ning dunia ini. Gusti Allah. Perintah awak dhewe teko manut. Engko nek ning akhirat ning swarga Gusti Allah sing nuruti karepe dhewek. Lho riyen dereng gadah kendaraan Gusti kula niki mboten swarga njot paringi. Anggo apa? Takkan jadi ya, wilayah swarga sing munggo cara kowe tuku sak kapling ning perumahan paling-paling ombo 10 20 munggah 10 20 iku nek ning Semarang per meter wis 5 juta lho Pak. Awake dhewe gak kuat durung bangune. Lho kaplinge ning swarga iku bumi langit mergo nek diukur datar iku ora kamot. Songko ambane. Lah mbuh, aku dhewe mlaku mbek kendaraan. Apa nek njumbak jaran apa men njumbak gajah apa. Sakarepmu. Ora men. Ini kremengan mbek bojomu iku. Pengen berarti. Di rumah yang kedem. Yang kira-kira rekannya 75 miliar. Pak Egi masuk ke rumah sakit jiwa ya, Pak. Ngelamun. Rumah si jelek gak bisa ngeragah dia 75 duit sama Pak. Loh. Sesok, Pak. Neneng suaraku, Pak. Terus. Anggir gue mesamek semembe aku, alhamdulillah, suarga nanti. Nyantek ngunung pamane aku kok nindrokok, gue suarga diwili, Pak. Tenan itu. Bujune peron-peron itu ora kapir, ora iman, tapi garwane ini suarga Dewi Asiyah ini. Ini suarga anggir gue kakek mengelana. Kuan jarane wis ngguli Pak Yai sing mendino nganti batu ireng ning mejete tenan iku. Sono lewat padune yo wis nek kandhang dirangan. Nek padri basami awak dhewe urip ning donya iki sing ditengok iku mung Gusti Allah ya. Tidak ada hal yang buat kita alasan untuk tidak melakukan. Jangankan mung kesel. Mati pun dilakoni ne panjang demi Allah. Persahabat perang Badar, perang Uhud, syahid swarga. Seneng Pak. Pemenemin kesel. Aku nek demi Gusti Allah, tapi nek nyawang iku sing disawang iku bojone ya. Ora mung kesel Pak, senep Pak. Opo bojo mendino ungkang-ungkang ngombe kopi udut-udut kemulan sarung kon. Enak men sing disawang bojone kok. Sing disawang aja bojone, bojone kirik ora apa-apa. Angger sing penting sing dalam rangka nderek dawuh Gusti Allah. Dongene ayo kuwi meneh. Agama iku gak, agama iku bener, agama iku hak kok. Barang hak sama Gusti Allah. Emang sering sing gowo iku. Tukang pakete iku. Sing ora ngawaki. Sekiai rupane semrawut. Ngomong ngalor ngidul ngaco. Sandrangane lenganggo kaya kiai ora pantes. Piye to? Aja.
Mulane wong iku ya kudu iso ngawasi nek kowe iku kepengin nyampekno tablik, nyampekno bener, nyampekno agama ndek wong liya iku ya awakmu iku kudu ngawasi nek pancen kowe iki dalam rangka didhawuhi Gusti Allah nyampekno berita iku. Tukang paket kok nganggo nek kok katok kolor, kaosan oblong, nah ya orang ngandel sini. Ya ya kadang-kadang ya, ya kenapa ya? Orang-orang sing wis kesuwur dadi ustad, dadi penceramah, mubaligh ini. Kok ora iso ngawasi nek dhek iku dadi wong sing dipercaya nek Gusti Allah nyampekno berita kebenaran tentang agama. Kenapa pacakane ora pantes nek wong mubalig. Ana sing kurang nemen, ana sing kakehan. Karuan akeh wali sing memang pacakane ora mejaji tapi dheke ora bali muramu bali kok. Dheke mung gaweane donga, diolok-olok wong ya ora apa-apa. Wedi sikang ngaleh ngono ae, gak apa-apa ora muramu bali. Sing mubali iku lho. Ya kudu dipanteske lah sing kaya Kanjeng Nabi dhewe lah. Kanjeng Nabi itu ya kaya umume wong sak lingkungan ini. Nganggo ngagum gamis, yo nganggo selompah, yo nganggo tutup sirah. Ngono lah. Kok terus. Kanjeng Nabi ku rapi kok, senajan sederhana tapi rapi. Rikmane iku digendhikake sebau. Sebau itu ya tendak ora dawa tapi mboten. Karena memang gajah pada saat itu wong ngarap niku nek potong mboten kok saiki barber shop model itu dibros kaya apa ku sing Korea-Korea iku lho. Oh. Potong ngarap iku tinggi ditarik mburi terus diketok. Jadi tiga serban barang itu pantas. Tapi ya, kok abut-abutan. Murah gak popo, Pak. Suwek si sang kambing ini gak popo. Tapi sing rapi. Ambune wangi. Gusti Rasul dawuh kubi ba'ila ya min dunyakum salasun. Ning dunyamu itu, nek telu sing gak senengi. Siji apa? Atik. Wangi sebar mangan pete apa-apa pete galak ora diseko kecut ora karuan blenger sementara jamaah mulo nek jamaah iku sunahe api iku dur mepet rapet mulo nek sedekap iku rada miring ben iki numpang ning gone sebelahin numpang. Jadi mek awak itu mek jejet. Nek kelekmu kecut. Sakno wak. Mulane nek arep Jumatan kon adus dhisik sunah iku. Njogo wong liya. Nek kowe wis kadung. Nyirung wis kelino. Dene mek wong iku yo kudune sing wangi. Ningendikane Syekh Abdul Rahman Taibai wa idza jalasa fi majlisin baqiya tibuhu fihi ayyaman wa in tawayyab. Jadi Nabi kok pinarak ninggon apa ini beberapa hari wang ini Kanjeng Nabi ku sing nglabeti ninggon-ninggon mbok kursi mbok apa. Bayu,
sami sembang ini bukan yang tangai bayi jatuh. Wayu jatuh minhu ahsanu tibin. Wa ilam yakun kot tatoyab. Kanjeng Nabi ki senajan orang nganggo parfum, tapi ambune memang wangi. Wa ilam yakun kot tatoyab. Senajan orang nganggo parfum, orang nganggo minyak wangi, Kanjeng Nabi ku wangi. Wa idza masya baina ashabi kurang. Wa kana sallallahu alaihi wasallam sanan nasi khulqa wa khuluqa wa ahdahum ila al-haqqi turqa kana khuluquhu al-Qur'an wa shimatuhu al-ghufran yansahu lil-insan wa yafsahu fil-ihsan wa ya'fu 'anil dhanbi idza kana fi haqqihi wa sababi wa idza dunya haqqullahi lam yakum ahadun li ghadabi man ra'ahu batihatan haba wa idza da'ahu al-miskinu ajaba. Setengah saya enggak isi mana kan Nabi ku nek diaturi rawuh ning wong-wong miskin justru rawon dhisik dimana yang lain. Mboten kaya saat ini Pak Kiai gak diatur ini wong miskin. Alasan lek ngantuk lah antem. Wah aku bisa ada acara. Hai soy sorry sorry. Sorry sorry. Itu ada gelam rawon ya engkau. Semuanya bubar. Wa idza da'ul miskinu ajabah yaqulul haqq walau kana mudra wala yudmiru li muslimin gisha wala dudra. Jadi Nabi ora tau medekel, ora tau mangkel karo wong. Terus dia man nadhara fi wajhi alima annahu laysa bi wajhin kadhhab wa kana sallallahu alaihi wasallam laysa bi ghabbazin wa la ayyab. Wong nyawang Kanjeng Nabi cerak sama sekali tidak terkesan bahwa seorang Kanjeng Nabi itu pernah berdusta, ora tau gerah. Kanjeng Nabi tidak pernah sekalipun berkata kotor. Orang tahu ngonek-ngonek ke wong. Dapur muasu celeng kok. Benci wong buat jingan nih. Tak kecek. Tidak kowe pak. Ila suruh faka anna wajahahu kita'atu komar. Nek Kanjeng Nabi penggalian nggak lego. Wajah ini sangat terlihat kayak bulan purnama. Tetap ngadem ke hati, ngadem ke rasa. Ora kaya bojom. Kamu takon ngono tuku wis ditukae Pak. Ndak lali, langsung abang kok. Sing diling-iling apa? Yo wong yo lali bar. Wah, pancen kowe iki. Ono ae. Sabar. Innallaha ma'as sabirin. Lu bener-bener sabar, Pak. Yo pengestu. Ya tak mau kewinge pengestu iki. Satu gak, itu masing mandi bukan. Yo sing kesplem, Pak. Wa idza takallama fa ka'anna ya. Bimau. Idza sulapakan wa tukitmu wa idza takallama an-nas fa ka'anna ma yajnuna min kalamihi ahla tamar. Nek Kanjeng Nabi pas dawuh-dawuh di tengah sahabat waktu itu. Sahabat mendengarkan,
dengan seksama. Kaya dene nembe ngunduh buah-buah yang manis. Di tiap-tiap kali Nabi dawuh ngendika iku hal yang memang membuat pendengar, membuat sing hadir itu merasa menemukan hal yang baru. Wa idza kallama an-nasa fa kannama yajnuna min kalamihi akhla tamar wa idza tabassama tabassama mithli habbil ghamam. Nalikan-nalikan di Nabi mesem itu terlihat sedikit gigi putihnya, rintik-rintik. Jadi ayo Nabi manis, lembut. Dan kanjeng Nabi ingin dikup belas orang tahu sing ono sing meleset. Sito kano. Contohnya misal, ketika nek wong balik, duwe pikiran, aduh ya apa rek, aku mau balik. Engko piye ning omah? Janji Nabi kok misal ndika gak usah kuat. Gak apa-apa. Sayem bae. Ya temenan. Dicontoh ae itu. Itu hal yang kecil, pemene sing berhubungan be agama. Mesti bener lewat. Wa idza tabassama tabassama amitsli habbil ghamam. Wa idza takallama fa ka'annama turu yasqutu min zalikal kalam. Kanjeng Nabi nek ngendika itu seakan-akan terlihat oleh orang-orang yang melihat itu ada kayak peletian sinar kilatan-kilatan kecil, kayak ada mutiara yang kayak enek kowe ora iklan Pepsodent jering. Sudah kayak utumu pak, sehingga tak mesti ireng, kakian udut, benar kayak utumu yang asli pura tak takut. Gue malah mingkem. Wa idza takallama fa ka'annama ad-dullu yasqutu min dhalika al-kalam. وَإِذَا تَحَدَّثَ فَكَأَنَّ الْمِسْكَ يَخْرُجُ مِنْ فِيهِ. Jadi Nabi nek ngendikan, nek ana wong sing cedhak, iku abape kasar yo. Iku wangi. Nek kowe ora sebab apa kakean blok-blok. Nek wong sulo. Tawaduan wong tuwa gak sikatan. Anu Pak Yai ngebeleng. Sebar mesti keria lah. Ini poso-poso tak poso, gak popo lah. Nabi ya sikatan dicek lah. Terus ini betul asal sikatan. Gak popo sikatan. Mekro. Mekro. Bau badheke wong poso iku sesuk ngungkuli wangine misik ning swarga. Itu mung kata-kata sing sipate kanggo ngejem-ngejemi wong ki nek poso awake lemas, wetenge ngelih, golokane salit, ambune ababe badhek. And ini kan membuat orang jadi piye ngene nek mulane. Ora kok durmala. Dadi utoke. Yen nek kowe dhewean gak apa-apa lah. Wes iki. Terus ana iki.
وَإِذَا تَحَدَّثَ فَكَأَنَّ الْمِسْكَ يَخْرُجُ مِنْ فِيهِ وَإِذَا مَرَّ بِطَرِيقٍ عُرِفَ مِنْ تِيبِهِ أَنَّهُ قَدْ مَرَّ فِيهِ. Kanjeng Nabi nek misale tindak liwat jalan rono ngono. Kanjeng Nabi wis adoh. Kok kowe liwat dalan kuwi? Kowe mesti sik nemu ambune Kanjeng Nabi di sana. Wa idza tahdza wa miskaya khruj minhu wa idza mara bi dhalati nuru fi min tiban nuru marfi wa idza jalasa fi majlisin baqiyati buhu ayyaman wa in tawayyab wa yujadu ahsanu tibin wa illam yakun qad tatayyab wa idza masha bayna ashabihi fa ka'annahu al-qamaru bayna an-nujumi zuhur. Adalah pitindak diderekke sahabat. Iku nek paribasan kowe nyawang kaya nyawang bulan di antara bintang. Cetoh dhewe. Terus ya. Iya mantus ya. Wa idza masa kana fi kana kamu penan jumun wa idza qala lailan fa kana an-nasa min nurihi fi awamiz zuhur. Pada saat malam, ada saat peristiwa Kanjeng Nabi pada saat malam itu orang-orang sing waktu itu pas lampune mati dalam keadaan gelap gulita itu serta merta mendadak terang benderang. Baik yang boleh nampakkan nasa minun keawanin dulu. وكان صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة وكان يرفق باليتيم والأرملة قال بعد واصفهم باسم من قال بعد واصف ما رويت من ذي لمة سوداء في حلة حمراء أحسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين اللهم صل وسلم وبارك عليه. Muka-muka ae awake dhewe sregep ndongake Kanjeng Nabi maca selawat. Nek malam Jumat, dina Jumat, wong maca selawat Kanjeng Nabi temenan, mireng, midanget dhewe. Kapan ya liyane dina Jumat, enek sing nyampe no. Gusti Rasul dawuh, wong sing cedak mbek aku sing swarga, aksaruhum alayya sholatan. Wong sing paling akeh sholawat. Kula aja males ndungake Kanjeng Nabi sholawat. Gusti Allah wis perintah, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhal ladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina Muhammadin an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Allahumma ninggone kalimat ayat iku innallaha wa malaikatahu yusallun. Kalimat yusallun iku zaman istiqbal mustaqbal, artinya menunjukkan bahwa tidak hanya dulu Gusti Allah malaikat selawat ndonga apa selawat nek Kanjeng Nabi ora mung biyen terus dan selamanya. Mulane nek ana wong
Selawatan aku ya selawat, tapi ora manganggu jamaah lho. Malaikate jamaah kok iso selawat to. Iso lunu iku ngarane jamaah. Wis sing penting selawat sing akeh insyaallah selamat. Rezekine lancar. Urusane insyaallah hasil. Muga-muga paringi sehat. Panjang umur. Berkah. Assalamualaikum.